Srengengene wis gumlewang mengulon. Layung sore cumlorot. Nembus saselane mega-mega putih. Werna maya-maya tumiba ana lemah. Angin sumiyut sumribit. Nambahi wayah sore kang indah banget. Tetep nggawa kahanan kebak wewadi. Wong lanang nganggo kopiah. Udakara umur 20 taunan. Jumangkah mlebu pelataran jembar. Kiwa tengene akeh wit-witan kembang kang lagi mekrok. Gondo arum sumebar nabet irung. Umah gede magrong-magrong. Sikile terus jumangkah. Nganti tekan ngarep lawang kayu jati ukiran weton Jeporo. Lawang iku isih nutup rapat. Tangan kiwane nggawa stop map wernane ijo. Mripate nyawang lawang. Assalamualaikum. Wong lanang nganggo kopiah iku notok lawang karo uluk salam. Waalaikumsalam. Swara wadon mangsuli saka jeron omah. Lawang dibuka. Wong wedok ayu jumedul saka mburi lawang. Nuli nyawang kedhep tesmak marang wong lanang nganggo kopiah. Kebak pitakon ana jeron atine. Cubriya. Wong wedok ayu iku nyawang tangan kiwane wong lanang nganggo kopiah sing gawa stop map. Wis bisa maca lan ngraita. Wong lanang nganggo kopiah kang ono sangarepe iku mesti bakal njaluk sumbangan. Wonten perlu napa nggih, Pak? Pitakone wong wedok ayu iku kanthi rada sengol. Senadyan wis mangerteni inti tekane ing wayah sore iku. Tanpa nyumanggakake supaya mlebu omah. Mung ana sak ngarepe lawang. Kula saking panitia pembangunan Masjid Al-Firdaus badhe nyuwun sumbangan. Mung iku kang kawetu saka lambene wong lanang nganggo kopiah karo buka stop map, buka proposal, nuli diulungake marang wong wedok ayu kuwi. Wong wedok ayu nampani nuli maca satleraman. Bapak nyuwun sumbangan tebih-tebih saking kita santri dumugi kita mriki. Pitakone wong wedok ayu kanthi kebak rasa cubriya. Tetep ana sangarepe lawang. Ora ngajak mlebu omah utawa lungguh ana kursi teras. Wong lanang nganggo kopiah mung mesem. Ora kumecap apa-apa. Esem kang banget nabet ati. Kebak rasa ayem lan nentremake. Menika serat tapak asto lan stempel asli saking kepala desa. Sepisan maneh wong wedok ayu iku pitakon. Tetep nganggo rasa cubriya. Wong lanang nganggo kopiah ora mangsuli. Mung mantuk. Tetep karo mesem. Wong wedok ayu banjur nyawang kanthi tajem. Bapak napa mboten ngertos seratan menika? Arep maghrib njaluk sumbangan. Wong wedok ayu grundelan karo nuding stiker kang tumempel ana tembok cedhak lawang kayu jati. Sing ana tulisane
segala permintaan sumbangan harus seizin ketua RT, RW, kepala desa setempat. Wong lanang nganggo kopiah nyawang stiker tumempel tembok, nuli mesem, esem kebak katentreman. Nyuwun pangapunten nggih Pak, kandane wong wedok ayu iku nulak alus. Senadyan tembungi rada sengol, nuli jumangkah, lawang ditutup, rapat. Wong lanang nganggo kopiah tetep mesem, ngadeg ana sangarepe lawang kayu jati ukiran, mung bisa nyawang lawang sing wis ditutup. Sepisan maneh, wong lanang nganggo kopiah iku mesem karo jumangkah ninggalake lawang. Jangkah sikile mantep tekan pelataran jembar. Lagi wae arep metu saka pelataran, ana mobil sedan weton anyar mlebu terus mandek. Ora let suwe saka sedan iku metu wong lanang udakara umure 40 taunan. Bagus, gagah, pideksa. Wong lanang nganggo kopiah sliringan karo wong lanang bagus lan pideksa ana sacedhake sedan. Wong lanang nganggo kopiah iku mesem terus jumangkah ninggalake papan iku. Wong lanang bagus gagah pideksa geter nalika nyumurupi eseme wong lanang nganggo kopiah. Esem kebak pangaribawa, pasuryane sumringah, nggawa rasa tentrem ana atine. Wong lanang bagus gagah pideksa iku nganti kami tenggengen, nyawang lungane wong lanang nganggo kopiah oncat saka pelataran terus ngeblas menyang dalan gedhe lan ora katon maneh menggo ana protelon. Ana sing keri ing atine wong lanang bagus gagah pideksa, wewayangan wong lanang nganggo kopiah ireng, klambi koko ireng, lan celanane uga ireng. Bathuke kang gilap ana tandha ireng, neng tangane nyangking stop map, nganti ora krasa kaya reca nyawang lungane wong lanang nganggo kopiah wis ilang saka panyawange. Suara azan maghrib keprungu saka Masjid Al Jannah, kompleks perumahan mewah iku. Wong lanang bagus gagah pideksa teratapan, sadar, nuli jumangkah, tumuju lawang. Assalamualaikum. Wong lanang bagus gagah pideksa uluk salam karo mbukak lawang. Waalaikumsalam, jawabe wong wedok ayu karo mapak guru lakine. Sopo wong lanang nganggo kopiah kae mau jeng? Pitakone wong lanang bagus gagah pideksa marang wong wedok ayu sing mapak kanthi esem ngujiwat. Biasa, wong apus-apus kekudung kanggo pembangunan masjid. Mosok ato-ato saka kutho santri golek sumbangan kok nganti tekan kene. Apa iku ora kok wenehi? Wong lanang bagus gagah pideksa iku munggal tembunge wong wedok ayu. Ora, sewu wae. Iya, ngopo to? Aku apa salah ora menehi sumbangan marang wong sing ora jelas jlundrunge iku, Mas? Jeng, lagi semulan awake dhewe bali saka ngibadah haji, nindakake rukun Islam kelima. Terus apa hubungane, Mas?
Ya iki sejatine pendadaran kang kudu awake dhewe tampa bab ikhlas. Wong lanang bagus gagah pitekso iku rumangsa ana sing ilang ing jero atine. Wewayangan esem lan pasuryane wong lanang nganggo kopiah sing bisa gawe tentreme ati tansah gawang-gawang ing mripate. Mas, aku mung pengin mlaku sing bener. Uga karo ben uwong ora gampang kudung kanggo pembangunan masjid. Mene sumbangan iku luwih becik sing jelas. Caket papan kene. Jeng. Iki wis ora bener. Piye-piye wae. Awake dhewe kudu menehi. Sebab uwong lanang kae mau jangkah sikile ya wis dituntun Gusti Allah mlebu ana omah iki. Awake dhewe iki wis kaji. Rasa cubriyamu iku tetep ora bisa ilang. Wong lanang bagus gagah pitekso iku kondo akeh-akeh marang wong wedok ayu. Wong wedok ayu iku bingung. Ngemte ora bisa kumecap apa-apa. Durung nate guru lakine iku kondo sajak nesu kaya ngono. Wis meh 15 taun anggone omah-omah nganti duwe anak loro. Lagi wektu surup iku sing lanang kondo atos. Wong lanang bagus gagah pitekso. Sawise adus lan sulat maghrib banjur jumangkah. Metu saka ngomah. Wong wedok ayu tansaya bingung. Arep tindak ngendi, Mas? Pitakone gumun nyumurupi praenane sing lanang kaya kelangan barang kang banget didomo-domo. Goleki wong lanang nganggo kopiah kae mau. Nganti ketemu. Jawabe karo jumangkah tumuju sedane. Ora gantelan wektu, sedan iku wis ninggalake pelataran jembar. Kebak kembang-kembang sing lagi mekrok. Wong lanang bagus terus nggoleki ing sadawane dalan. Saben masjid diinggoki nanging tetep durung ketemu. Wengine rumambat. Ewadene wong lanang bagus gagah pitekso tetep durung bisa nemokake wong lanang nganggo kopiah sing gawe tentrem ati. Uga pasuryane kebak pangaribawa. Wong lanang bagus gagah pitekso iku pancen duwe krentek. Bisa nemoni lan bisa ngobrol karo wong lanang nganggo kopiah. Lan menawa gelem arep dijak bali menyang omahe. Iku amarga pikirane isih gawang-gawang kandhane wong lanang sepuh sing ketemu ana Masjid Nabawi sawise nindakake salat Isya. Wong lanang sepuh iku pensiunan pegawai kabupaten bagian Resik. Menawa ana dayoh wayah surup kanthi esem lan pasuryan kang kebak pangaribawa, aja pisan-pisan ditulak apa kang disuwun. Menawa bisa gawe renaning penggalihe, ujian iku bisa lulus. Kabegjan lan kanugrahan saka Gusti Allah lantaran dayoh iku. Ora liya mala ekat kang mimba-mimba kaya menungso. No diawake dhewe. Ngono kandhane sing tumanjem ana atine wong lanang bagus gagah pitekso iku. Wong lanang bagus terus nggoleki ana ngendi dununge wong lanang nganggo kopiah nganti diluru tekan kutha Santri. Senadyan ora ngerti alamat lan juntrunge, tetep digoleki. Saben ana pembangunan masjid anyar, wong lanang bagus gagah pitekso iku pitakon bakal jenengi masjid.
uga nalika ketemu masjid kang jenenge Al-Firdaus. Dheweke pitakon, apa ngerti dununge wong lanang nganggo kopiah kanthi ciri-ciri kang wis nate disumurupi. Tetep durung entuk sisik melek. Wong lanang Bagus gagah pitekso terus nggoleki nganti bisa ketemu supaya bisa nyumurupi esem lan pasuryane wong lanang nganggo kopiah iku gawe tentrem atine. Wong lanang Bagus gagah pitekso terus ngupadi wong lanang nganggo kopiah sak jembare bumi iki. Embuh tekan ngendi lan kapan bisa ketemu.